Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu tanggal 5 April tahun 2006, Isun Mbok Nur nemoni Mbok Sumiati, penyanyi legendaris hang ono ning Banyuwangi. Ya wis dulur Isun arepe berbincang dulu ngambil Mbok Sumiati takon-takon masalah misi dan perjalanane karirnya. Assalamualaikum Mbok. Waalaikumsalam. Kok asline kene iki Mbok? Banyuwangi. Asli Banyuwangi, Temenggungan. Terus ning kene riko milu wong lanang gitu. Iya pertama milu wong tuwek kan mulai mrene bapak iso wong kene. Emak kang asli Temenggungan. Karya-karyane lan pan niriko iku pandhiken lagu-lagune yang terkenal. Bebeh kadung mulai rekaman iku ya mulai cilik, umur 5 tahun. Petang tahun ku wis nyanyi ambi almarhum Pak Wiroso. Iku pertama milih kau. Iku kelas 5 rekaman ambi Blambangan, ambi Sri Tanjung, wakeh weh. Iku lagu-lagu anak-anak, tapi kadung pengen kan lagu anak-anak. Kadung saiki kan lagune lagu dewasa kabeh. Kadung pengen isen ya Alif Datas kang pertama iku. Kang nyauti tok iku Mbak Erni pengen arane. Rabine Bung Sutrisno Arbas. Ikau. Terus Riki punya memang ada segi dari keturunan apa ganti? Keturunan bapak. Bapak milu gambus pengen. Emak itu tadi ketemu yang biambus. Terus awal-awal terus rekaman itu berjalan terus. Pengen kan rekamanku ning kene ono nang Banyuwangi Kuria. Nang Benculuk ono, nang Rogo Jampi ono, nang Kalibaru Indra Record. Iku kadung ning kene iku isen wis kadung 50 album ben ono. Dadi kabeh total iku ono 270. Limuan apa kurang iku. Album pertama termasuk mulai cilik mulai 5 tahun. Mulai 5 tahun sampai ya iku. Masih inget Bu lagu pertama kalinya? Ya iku Alif Datas iku. Nyauti tok Alif Datas Alif Bapak iku. Terus Awu Awi ining-ining es. Iku ciptaane sapa? Ciptaane Pak Wiroso, almarhum ambil Bung Sutrisno. Terus sampai kelas 5 iku ison lagu Ojo Jawi-Jawil. Mulai iku ngangkat Jawi-Jawil kelas 5. Iku meledak oleh kadung pengen kan oleh royalti, oleh sepeda motor, oleh pecis, TV tukokno Bos Isun Surabaya Buko. Sepeda iku magi paran. Super Cup. Eling Super Cup. Iya. Super Cup. Ya ikau terus berlanjut wis sampai nang Nirwana iku Isun wis wah wakai album wis. Dadi sampai Isun Lamaren terus pan setengah edian lagune almarhum Cak Gomblo. Terus wakeh weh nang kono pirang album. Terus kadung Pedang Setan iku grup Isun dewek. Iku nang Semarang Isun. Nang Fajar Record. Iku. Keluh kesah dadi penyanyi kepancen kok. Nah, yo kadung penyanyi Mas yo sedih kadung ngadepi pan iku penggemar-penggemar ya kudu gemuyau padahal hati tapi yo kadang gemuyau memang harus gitu. Tentang ya mau Riko nyenggol tentang penyanyi
pedang setan yo. Iya. Ya. Iku penciptane sapa, Mbok? Almarhum Pak Wiroso. Iku pedang setan. Iku Pak Wiroso di mata Mbokku sosoknya kayak gimana sih, Mbok? Ya apik. Wedi nang ison. Mas tambeng wonge. Iki mungkin jebane kubure ya. Amin, amin. Mambeng mau sampe dinang wong, tapi wedi nang ison. Emang iku penerbitan lonceng tahun piro sih, Mbok? Biak, Untuk pedang setan iku we. Tahun piro iku yo? Biak, wis. Eling. Paling 80-an getiku yo. 80 kurang iku mbok. Makin lincah-lincah. Sampai saiki rek make anu Mbok make aktif. Alhamdulillah make kadung rekaman iku saiki sing bisa. Soalnya YouTube engko dianu wong ditokno kan enak yo. Isun sing ya wis kadang ngisi YouTube piro ketika. Kadung rekaman saiki ki sing ngono. Paling ngisi YouTube. Ketika harapan ke depane rek kapan? Ya wis isun iki wis umur piro ke depan. Ya mugi-mugi ya penggemar iki magih. Demen isun, kita nang isun. Alhamdulillah. Lagu-lagunya. Tentang penyanyi-penyanyi anyaran yo Mbok yo. Ya, Menurut Riko komentari kan bisa Mbok. ya wis siji wis. Kayak junior Penyanyi ku siji. Pokoke isun sampai umur sakmene ya magi dibutuhno. Pokoke siji. Iri dengki iku ilangno ya. Iri dengki sombong. Iku kang penting kan. Iku alhamdulillah dikenang wong sampai tuyek. Sampai tuyek. Soalnya lagu hang mempan Mbok anu pedang setan. Boleh tambok nyanyi kena sebait rong bait lah untuk SNN niki. SNN Tentang SNN. SNN Banyuwangi TV. Banyuwangi TV ya. Ana kang bisa kok mau pedang setan nih kok mau. Saumpama bisa duet kuwi enak kali ya Mbok. Iya, Isa yang isun yang bisa nyanyi. Sing bisa. Paling belajar bait isun iki Mbok. apa tenom. Sampai aja kangen dai. Isun pendekar wadon julukane si pedang setan. Sopo arep nandingi isun sing arep wedi paran maning. Paran Riko nglarani kau ya. Ya sopo piye. Aja dawa-dawa. Endai. Bisa duet ambil Mbok masih sak bait suatu kehormatan bagi isun Mbok tenang. Iya, nang kenangan nih kae. Kenang-kenangan. Alhamdulillah isun kenang-kenangan ambil Mbok Sumiati. Insyaallah isun dideleng ambil anak putunem besok. Ya, kan makin tersimpen nih. Iya, besok anak putu ndeleng iki mbiya isun. Mbiya isun. Legendaris pokok. Ya suatu kehormatan isun. Ya. Untuk lagu terbaru dari Mbok di era sekarang. Isun iki kapanane ngisi kau. Aduh lali, iku lagu isun dewek. Oh, duduk iku Riko ngimpi ya, duduk. Saya suwe kerasa tambah sepi kau nono Riko hang biasa ngancani silire angin wis rungokno nang YouTube ngelus lan nyopo kangene ati
sambian yekso. Wes wis lagu kau. Lah iya Mbok, temenan kaya nyentuh. Pegawa kaya perasaan isun dewek deh Mbok. Jajare kan nyindir isun. Nyindir wong-wong iku yo Iya, kang gediku kamu. Mbok. Sing mana ya rungokno ben ning YouTube. Insyaallah, insyaallah. Untuk pencipta lagune sapa ya, Mbok? Kang Anggrek. Isun, Kakak Riko. Isun dewek. Oh, Riko dewek. Alhamdulillah. Anyar iku, anyar. Dulu engko tahun Apa tahun ya. iki apa tahun kemarin? Riko Kemarin, nyiptakne lagu. Oh, suwi lagu iku lagune suwi misana. Isen yo ono album-album ngeri mesam-mesem bareng ku ciptaan Isun dewek. Riko ora pernah nyanyikan lagune ciptaane Kang Sunun. Tahu Biang Mini kau. Iku Biang Biang Pelecit. Mini Riko. Yo, Ye, iku ciptaane Sunun. Pak Sunun sing pertama kali Ya, Mbok ya. pertama pengen, heeh. Biang Bisa Mini. Riko nyanyekne Mbok sik tang Isun. bait. Lali weh. Lali lagu iku, Saire lali. Anu ya, pencipta lagu sing legendaris. Apa kemarin iku milu halal bihalal kan, Mbok? Kang Sunun niku koyoke sing anu nang acara kau. Mbak Nini kemarin. Heeh. Koyone teko ta, isen sing weruh tapi. Jare lari-lari teko, Iku tapi isen sing weruh, Isen kan ngarep iku, Ya alhamdulillah CNN kemarin hadir Mbok ning konon ketemu Riko. Iya. Nanti Mbok Kurdiana. Kustiana. Alhamdulillah Mbak Nini. Alhamdulillah. Paringi sehat kabeh, diparing mugi-mugi diparing lancar. Amin. Renjai. Yang terakhir apa Mbak? Iya Mbak, iki untuk yang terakhir pertanyaan yang terakhir untuk pesan-pesan barangkali Riko bisa nyampekno ning generasi yang akan datang. Ya iku mau. Isun kang ngomong ke mau pesan Isun. Ojo sombong. Ya. Pokok ning penggemar iku kang apik. Iku, iri dengki iku diilangi. Apik ambi sak koncoan. Jaluk Isun cuma ikau. Wis. Nyedulur. Nyedulur kabeh. Cukup iki kabeh percakapan Isun ambi Mbok Sumiati penyanyi legendaris Banyuwangi. Cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Iya.